Ketika tukang kerja bukan kuli Jawa, piye bos? Opo iki cah? Iki wis tau nonton iki, wis tau weruh aku gambar iki. Gambare koyo ngene cah. Lah, iki piye karepe iki? Kengku dadine piye saiki cah? Opo iki? Iki piye to? Iki sidone kok ndodok apa lungguh engko apa meneh iki? Apaan tuh? Iki sing garap iso weruh gambar ora sih? Iso noto gambar ora maksudnya? Kayak iki piye meneh iki? Kurang bos, kurang gede lawang iki bos. Alah. Iki wis tau nonton tapi iki apa sih? Piye meneh? Kamu nanya? Sumpah, rapenak banget di sawang bos. Alah, iki apa meneh iki? Sik bos, yen iki jek enek nilainya bos. Iki mergo enek apa ya, enek penghalang nang kene mulane iki pintune digawe koyo ngene yo. Iki jek oke lah iki lah. Oke yo next yo. Iki sing garap sopo iki? Iki kaya garapane dalan sapa sih jenenge? Lightning McQueen, enggak sih? Aku salah nyebut orang mau. Lah, iki konsepnya piye meneh iki? Iki ngisinge bareng-bareng ngono, berjamaah ngono maksudnya. Iki anak-anak lagi. Lah entek, Bos. Entek, Bos. Alhamdulillah entek, Bos.